Poros derek ingkang kinasih, wilujeng pepanggihan wonten ing renungan padinan BKJ Purwantara wonten ing dinten Selasa Legi 19 Juli 2021 ingkang kacawisaken dening Pendeta Yahya Tirta Teruta. Dene wawasan ing wanci menika kapendhet saking Yohanes bab 2 ayatipun 1 dumugi 2. Saking Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawi tahun 1995. Ingkang mengaten sabdo pangandikanipun Gusti. Anak-anakku, nggonku kirim layang marang kowe iki supaya kowe aja padha gawe dosa. Ewadine menawa ana sing gawe dosa, kita padha duwe pantara ana ing ngarsane Sang Rama. Ya kuwi Gusti Yesus Kristus kang adil panjenengane sing bela perkara kita ana ing ngarsane Sang Rama. Gusti Yesus Kristus piyambak dadi saranane kita padha oleh pangapuraning dosa lan ora ngemungake dosa kita wae nanging dosane manungsa kabeh. Mekaten sabdo pangandikanipun Gusti. Ingkang rahayu saben tiyang kang tansah mirengaken sabda pangandikanipun Gusti lan kaestakaken wonten ing sauruting pagesanganipun. Haleluya. Amin. Dene jejer saking wawasan menika kaparingan jejer mandeg saka anggone gawe dosa. Para sedherek ingkang kinasih, kabeh wong nate gawe dosa. Bedane umat Gusti wis sinau supaya bisa urip ora padha gawe dosa maneh. Wis tobat, wis mandeg lan wis kapok anggone gawe dosa. Amarga ngrumangsani menawa saiki uripe wis kaanyarake ing urip anyar kang katuntun dening Sang Roh Suci. Kasantosake urip kang cumadang marang Gusti. Urip lawas wis ditinggal, ya iku urip sing kawengku dening kuasane dosa. Sing unduh-unduhane ora liya kajaba karusakan lan pepati. Pitutur supaya aja padha gawe dosa ing wacan kitab suci dina iki tegese supaya mandeg saka anggone gawe dosa. Wong sing mandeg saka anggone gawe dosa iku ngajeni pangurbanane Gusti Yesus. Pelwangsuli. Wong sing mandeg saka anggone gawe dosa iku ngajeni pangurbanane Gusti Yesus Kristus sing wis mbela perkara kita ana ing ngarsane Sang Rama. Pangapuraning dosa kang kita tampa ing Gusti Yesus iku sepisan kanggo selawase. Iya kanggo dosa-dosa kita uga kuasa ngapura dosane manungsa kabeh. Menawa wis diapura tegese wis diresiki, kaanyarake lan dadi suci. Aja nganti digawe reget, jember lan nista maneh amarga ora mandeg anggone gawe dosa. Amin. Saking panyuras menika wonten pitakenan kangge kita sedaya ingkang mekaten. Apa ana dosa sing saben-saben isih wae katindakake? Kepiye supaya bisa mari lan mandeg saka anggone gawe dosa maneh? Lan sumangga kita sarengan ndedonga wonten ing ngarsanipun Gusti. Duh Gusti Allah Rama kasuwargan, kawula mugi sampun ngantos paduka tegakaken kenging ing godha. Nanging mugi paduka walaken saking piyawon. Amin. Oh.
Gusti kuasa ngluwak.